Kita panggil siapa dia? Roro Ayu Imas Natekono. Langsingnya Sekar Gadung. Siapa dia? Mbak Pipit Ngateko Ayu. Hey. Selamat malam Sugeng Dalu Roro Ayu Imas. Sugeng Dalu Mas. Mbak Pipit. Sugeng Dalu. Lek iki jan asli SGI tenan. Iya. Kanan kiri SGI. Pusate kene yo. Iya. Mbak Imas. Salam. Kayak sing diaturne Mbak Kunjung ngono. Iki asli SGI. Asli. Kiwa tengen SGI. Iya. Kan duduk silikon. Uduk. Apa tajane iki? Ambuh emang ngopo emang iya. Iki alhamdulillah wong ayu tinimbalan masyarakat Sumber Agung Suro Menggalan.